sehat sinden lawan wis ngono. Apik iki. Apik. Guru nyapa. Apik iki lek ngene iki apik. Loh, ya Allah. Dateng caketan kula ngoten lho, Bu, aja dipotong to. Sing dhewe wis dipotong, aku wis bon 400 sik. Ora bayaran aku kok. Entek berarti iki engko sampean. Nek gembos engko dibon diwehne awakmu. Baleni nggih. Ah. Aja ngantek Pak mintaku lho ya. Nggih. Timbang terpotong-potong. Dihapusi sinden lawan. Aku wis mikir lho, ngene iki dirongkas tate tahun ngarep wis payu. Kowe umpama wis payu le mundalang, wis sindenmu, pokoke sindene sama tak gawa kabeh, Pak. Ya wis gawane tak golek sing tuwek-tuwek aku. Malah aman aku golek karo sinden tuwek-tuwek. Nyuwara diapik-apik ben dirasake karo Mbah Kades, Mbah Lurah. Golek kerenan rasane iki sapa ngerti njur taun iki kersa bersih desa. Lah ya lumayan. Lek ngantek ndak bersih desa rugi nduk. Sing rugi sinten, Pak? Ya awake dhewe. Heeh. Sinden power gede iki titikane mung gampang kok. Angger bokonge ketok bunder mlenuk niki powere mesti gede. Urung didukung karo sing ning ngarep. Heeh. Datan kingga keting mula keluarga iki sing kebak rejeki iki titikane mung siji. Le pengen keluargane iki kebak rejeki dadi wong wadon kuwi aja sok tembung kasar nyendu karo wong lanang. Ngoten. Ora kena ngangge tembung sing kasar kudu bekti karo wong lanang. Nah, lek lunga kudu pamit karo wong lanang. Kuwi sing kepindho. Pamit nggih, pamit nggih. Nggih, ya Pak, Pak, aku tak metu sedhilo wae pamit dadi iki genah sing ping 3 le dijaluki wong lanang aja ngantek nolak dijaluki napa niku wis gedhe kaya ngerti mosok kudu tak jelaske lho lha mengke sambung rapete wong lanang wong wadon wis omah-omah lek wong lanang ki nyuwun kuwi aja nganti ditolak mergo gelane wong lanang ki ngedohke rejeki ngerti lek ngantek ora dituruti ora iso turu suwengi sinten sing mboten saged Bu ya wong-wong kuwi. Lah aku ngono kulino aku iki. Makane ibuke bendina keramas. Keramas ora perkara kuwi, Ndeng. Ya. Bagus. Dodolan HP-mu tak dol Mama. Wonge jelek TikTok aja mbok ganggu. Dol HP-mu kok. Rintingane.
HP ku kok menengok sik to, ki lagi ubet menengok. Yen cedak tansah mulat sida asih katur sing dhewean Kadang Sekar Gadung Mas Sunarto sing sangka Sragen Ki Go nyimak kanthi jarak jauh Bapak Asmara Santo Mediun Bapak Sumeh Ngepoh ya Mas Waeng Pare Kediri Mas Gawer Mas Tulkiem Mas Tejoke ya Fan berarti Mbak Luki Dewi tas damel kaos Pak Kaos khusus apa? Mbak Luki Wah Luki Iya, Pak. Lopers weh yen cedak Yen. Pindo Mimi Pindo Mimi Hamin Tono Ayo. ayo bareng Kang Mas hana tepi wace Bagus. Sita asih tembange Setya Tuhu sak pupuh wae bablas ning suwe ora jamu ya kaya ngapa dados aku kang setya satuku Kadang sepuh Mas Bambang Sutejo ingkang wonten ing Purworejo Ngayogyakarta kakak kelas isi Surakarta ya
Winarno Karanganyar. Uga Mas Joko Budas ingkang wonten ing Rambe Ngawi ya. Mugianto Winarno adikku ingkang wonten Klaten yo suwe ora jamu. Yo, langsung sak karepmu dados. Yo.